Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Ada nikmat batinah, yaitu kepuasan mendapatkan ma'rifatullah. Ulang lagi, kepuasan mendapatkan ma'rifatullah. Itu nikmat batin. Baik yang terkait Allah maupun terkait logika-logika tasawuf. Terkait Allah misalnya gini, misalnya kulo mikir, kulo nu bolak-balik matur niki, berkali-kali di tempat ngaji ini, kimki jenane eling, mboten gada masalah ingatan ini eling tenan. Wong nak soleh, ya soleh, cek soleh mulai cilik, cek soleh dadakan ke husnul khotimah, pokoknya napa soleh. Niku nak mati, niku bumi ku nangis, bumi ku kekurangan utawi kalong wong sing sujud ning ndekne. Ya Allah Gusti, biasanya wonten tiyang niku sujud teng nggen kula, dia berperilaku baik teng nggen kula, sakniki tiyang niku pun jenengan ambil, nangis bumi. Sakniki sing urip arek bedua-bedua, damel narkoba, damel ngefly, damel macam-macam lah. Iku nangis bumi. Langit semeneng. Gusti matur nuwun Gusti, orang itu saya tunggu lama, sekarang sudah engkau angkat ke tempat kami, maksudnya diangkat teng langit. Sing bumi nangis, sing langit apa? Seneng. Nah kemudian kita berpikir begini, bumi kok iso nangis iki? Nah itu terserah sampai apa termasuk ulama zahir apa termasuk ulama batin. Kalau ulama zahir mengatakan bumi nangis itu mau kinayah anil husni, pokoknya pantasnya bumi itu susah, wong kelangan putra terbaiknya. Tapi nak cara ulama-ulama hakikat yang mengenali sekali betapa kudrohnya Allah, betapa kudrohnya Allah itu tidak terbatas, itu yang meyakini bumi nangis itu nangis tenang. Misalnya ngaten kalau tak terang normalnya, kowe bayangno dadi Nabi Adam, ngrungokno kowe bayangno dadi Nabi Adam tenan maksudnya. Terus Nabi Adam orang pertama dia tahu betul kalau dia dicipta dari bumi. Dan dia pula tahu betul, beliau tahu kalau dia bisa ngomong, bisa mikir, bisa macam-macam. Terus indukannya beliau itu bumi. Mesti pikiran Nabi Adam, jangan-jangan bumi ini juga bisa berpikir kayak saya. Ini kan materi saya, karena saya dari bumi ini bisa ngomong, bisa melihat macam-macam. Terus bedanya apa menurut sobek napa? Umpama kowe dadi Nabi napa? Adam. Orang yang dekat sekali, qoribu ahdin, dekat sekali dengan kesaksian kudroh Allah. Gini ku dekne roh nak materi ini ke bumi, dan dia orang pertama yang urung lali kaman. Tapi ketika sudah ribuan orang, mungkin jutaan orang lali, seakan-akan bumi itu tidak jenis dari kita. Bumi adalah hal yang berbeda dengan kita. Kita manusia berakal, bumi itu benda mati. Terus kowe katut wong goblok-goblok, bumi itu benda mati. Sajane ya rada kriminal wong Islam muni bumi itu benda mati. Enggak bisa berpikir, yang bisa berpikir hanya manusia. Itu kengawuran-kengawuran yang kita ciptakan sendiri, kita wariskan turun-temurun. Umpama kowe iku dadi ulama, ngomong ngono iku isin. Bumi kok nyekseni kowe sujud, banyu nyekseni mbok pangan, mbok ombe kanggo sujud. Semua itu bersaksi tentang kita. Nggih, lan nek sampean tanglet kula, cara melogika gimana? Begini, tak wari cara gampang-gampangan nggih. Tawarai tauhid sing kasyaf. Tauhid ini yang dawuh Sayyidina Ali lau kusifal khoto'u mastatu yakinan. Umpama somben tutup-tutup iku dibuka, akulah imanku ora tambah mbek pangeran. Karena tren dunia dan akhirat sama. Zaman ning dunia ya Allah ala kulli saing godin, kok zaman ning akhirat ya Allah ala kulli saing. Cara Sayyidina Ali, somben aku wis matilah imanku ora tambah, meskipun aku ora swarga neraka. Lah kena napa? Darah padha wae, ning dunia ya pertunjukan kudratullah, ning akhirat ya pertunjukan kudratullah. Jadi pikirannya Sayyidina Ali seperti itu. Saya kan lahir misalnya tahun 1970, berarti mulai Nabi Adam itu saya kan nggak ada, ngerti-ngerti ada. Saya mengira waktu zaman tidak ada itu panjang apa cepat? Cepat, karena kita tidak melalui itu, ujuk-ujuk wujud. Kadang aku mati ya wedi, mau mati jebule kiamat 1 juta tahun kasih wopo nang kuburan. Maksudnya Khalillah itu. Makanya aku ora roh, tak tinggal turu sakmono kan yo ngilir. Nang ini terus nanti
Apa mlaku-mlaku nang donya kok piye kok nak turu ya kok ngani ngoyo turu kok ribuan tahun lintas. Terus ya apa jajal? Sampeyan tak takoki, misale sampeyan ning kuburan niku apa ngadepi muka nakir tukaran terus itu keselen tukaran kok nopo ratusan ribu mungkin. Nah terus kita dilatih kata Sayyidina Ali gampang latihan seperti kata Sayyidina Ali apa gampang ya udah menjadi wong alim. Pada akhirnya kita ini aku zaman urip ora ora karepe ngerti-ngerti urip mati ora ora karepe pas mati sampean petangin dah ora ora karepe pokoke wa mata syauna illa ya Allah. Makanya masyhur dia ketemu orang ateis. Dia orang ateis itu anti Tuhan, anti Tuhan makanya dia ditanya. Lalu kamu hidup itu karena siapa? Ya enggak tahu hidup. Lalu kamu mati yang menentukan siapa? Ya enggak tahu kalau tahu mati. Ya berarti Anda enggak bisa menentukan diri kamu sendiri. Akhirnya dia taslim, ya ada yang menentukan. Lah ya ada yang menentukan itu dalam Islam disebut apa? Allah, disebut kalimatu haqqin. Alaiha nahya wa alaiha namut. Jadi kalau maknanya itu kalimat yang benar-benar nyata, yang karena kalimat itu pula kita mendapat kehidupan, yang karena kalimat itu pula kita mati, yang karena kalimat itu pula kita akan bangkit lagi. Itu yang makna hakikat. Tapi kalau makna syariat nggak begitu. Kalau makna syariat begini, dan ini benar juga. Mengenai kena ada di ulama, ciri utama ulama itu jami'ul bayan. Dia kalau menjelaskan itu indah sekali dan orang pasti taslim. Sama saya tak warai tenan. Sama kan biasa wiridan la ilaha illallah kan biasa, mulai mimpin tahlil sampai kepeksa mergo do tahlil melok, sampai sing darani bid'ah akhirnya ya melok tanggane napa? Tahlil. Semuanya malah. Kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Zadul Ma'ad. Kitab Zadul Ma'ad itu kitab kesayangannya Sayyid Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Haddad itu pengarang kitab Zadul Ma'ad. Padahal kitab ini dikarang oleh muridnya Ibnu Taimiyah. Abdul Haddad itu gak seneng Ibnu Taimiyah tapi seneng muridnya. Jadi di sini ulama ya demokratis. Gak seneng gurunya tapi seneng. Saja nih Ibnu Taimiyah itu orang baik. Ya ulama top ya baik, ya waras top. Tapi ngerti-ngerti Wahabi itu identik dengan Ibnu Taimiyah. Akhirnya ulama ahli sunnah penyebut itu terus isin. Mulane kiai-kiai ra ono sing dalil kala Ibnu Taimiyah mergo dicap Wahabi. Padahal Ibnu Taimiyah wong alim. Di kitab-kitab kita termasuk Syekh Muhammad Piyambak nanya Ibnu Taimiyah kala Syekhul Islam napa kala. Tapi kan ini sudah milik Wahabi sehingga kita ini terus akhirnya gak gelem nyebut. Jadi kitab koyo dalil fastabiqul khairat iki apa par iki dadi dalil yo dhewe-dhewe. Wah parah tenan wong-wong. Dulu saya melihat orang nggak kunut itu ya biasa. Mergo saya sebagai wong alim ngerti iku madzhab Abu Hanifah. Saya kira arah kunut Muhammadiyah. Kita ini sebetulnya ahli ilmi nggak tahu kunut itu madzhabnya siapa kita. Itu madzhabnya Abu Hanifah, yang kunut madzhab Syafi'i. Tapi tahu-tahu iki madzhab NU, iki madzhab Muhammad. Mana ada orang-orang ini bisa punya madzhab? Ngalime sepiro nganti dadi nopo? Madzhab. Tapi wis dadi bahasa, wis dadi nopo? Sewajo kabeh jan. Mas repot-repot. Tak warai iki. Sampeyan ben nglafal la ilaha illallah iku keren tenan mboten keren-keren. Ngendikane Ibnu Qayyim Al-Jauziyah itu gini. Min asliha khuliqatil jannah wa min asliha khuliqatin nar. Terus wa min asliha khuliqatid dunya wa min asliha bu'isatir rasul wa min asliha qatalar rasul. Terus sampai sekarang saya kira bedai. Surga itu kan digawe kelas VIP mewah. Terus jari rukene widadari dulu kan nak mini disebut. Kira 70 wahyu kabeh ora ono sing kriting wahyu kabeh terus gak tahu delok wong liya. Kadang bojo kita wis elek cek delok boleh widadari sifatnya maksuratun fil khiyam, jadi gak tahu keluyuran ning ndi. Wahyu kabeh. Lek surga yang semewah itu selek itu ya bagi mereka sing nglafatno atau yang menerima la ilaha illallah. Neraka sekarang dibikin sedalam itu. Jadi Abu Hurairah neraka itu tes-tesane benda kamu jatuhkan ke neraka itu untuk santai ke bawah itu nunggu 70 tahun. Kila 70.000 tahun. Dikira HP-mu mbok ceblok nang neraka itu cebloke ngenteni 70 tahun. Betapa dalamnya. Ngentekno bego piro ya bayang. Oh itu kontraktor mana saja tidak sanggup itu disuruh ngeduk kedalaman neraka. Iku ya mau kanggo wong sing menolak la ilaha illallah.
Jadi kalimat ini luar biasa. Swarga digawe bagi yang nerima, neraka digawe ya untuk yang menolak. Itu kalimat sing nak tahlilan turu iku lho. Iku kalimat sing nggo alasan Allah gawe swarga. Terus kalimat sing suwe-suwe sing lafadzno diarani bid'ah iku. Itu kalimat sesakral ini nasibnya akhir zaman itu entek. Gara-gara dilafadzno tahlilan tersangka jadi apa? Bid'ah. Dulu kalimat yang dipuja-puja penyebab surga dan neraka. Saiki kalimat itu tersangka. Mau perkara napa? Bid'ah. Wis aja melok-melok, kowe debat ya ora iso makili aku sebarno iso. Kok kowe terusno dalan tok. Dah. Berarti la ilaha illallah itu kalimat yang surga dibikin karena itu, neraka dibikin ya karena itu. Kemudian Allah punya sunnah, lalu butuh pelatihan. Dikasihlah Allah dari bumi. Dia manusia butuh latihan, dibikinlah bumi. Dan dia latihan ikrar la ilaha illallah dengan sadar, dibikinlah bumi, liyabluwakum terus dites. Wes digawe bumi, ono makanan, ono minuman, ono wong wayah, ono pegatan macam-macam, wong diutang sembulet macam-macam. Gue ngetes, eling la ilaha apa eling utangi, eling la ilaha apa eling kasuse, pokoknya dites. Karena nggak fair kalau Allah bikin itu kemudian nggak dites, dibikinlah darul imtihan. Dunia itu bahasa Arabnya darul imtihan, tempat tes-tesan. Imtihan mana apa? Tes, liyabluwakum, diuji. Wes diuji kita hidup. Artinya kita dihidupkannya pun oleh Allah demi tes-tesan la ilaha illallah, disebut kalimatu haqqin alaiha. Nah ya sebenarnya kita hidup pun ini untuk dites. Pada akhirnya la ilaha illallah apa enggak? Paham ya? Terus dites. Allah itu juga secara hukum itu kan nggak fair, dites kok nggak punya pemandu, dibikinlah Rasul, diutuslah para Rasul untuk pemandu. Tes itu kan butuh seru, mak pemandu tok orang musuhnya kan nggak seru, dibikinlah setan. Saat ini sebagian kita sudah setan tapi ini ben seru. Lu ndak setan kan minal jinnati wan nas, mangsamu setan usopo. Baik setan minal jinnati wan nas. Jadi kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim, terjemahannya berlindung Allah dari saya sendiri ya Allah itu. Lu itu kalau lama dulu biasa auzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sebenarnya kita berlindung hanya dari setan yang jauh, iblis itu enggak. Ya setan diri kamu sendiri, min syururi anfusina, dari kejelekan diri kita. Ngomongnya do ujug, soalnya setan tuh makhluk gaib sing piye. Lah kowe iku sapa? Nganti kowe maksiat terus mergo akrab klop, roh mbek setan klop. Mulane terus maksiat. Dah. Allah ngutus pemandu yang ngecul setan ben fair. Napa? Fair. Jadi semua darul ibtila ini juga demi kalimat. Nah, makanya disebut kalimatu haqqin sing alaiha nahya. Kita hidup ya demi mendapatkan kalimat itu. Kita mati nanti ya demi kalimat itu, artinya mati ke neraka ya karena kalimat itu kita menolak atau mengabaikan. Masuk surga ya karena kalimat itu kita hormat, kita benar dalam memperlakukan kalimat itu. Berarti alaiha nahya wa alaiha nahya. Terus wa alaiha nub'as karuan, kalau kamu termasuk minal aminin ya nub'as minas solihin, kalau minal kafirin ya nub'as minal dzalimin. Tapi semua desain dunia ini hanya demi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah ini kan penting. Bagaimana mungkin kemudian kalimat sesakral ini, sehebat ini, kemudian ada orang tahlil kamu tidur? Kok iso? Kalau jangga kok iso wong tuh? Misalnya kayak mangkel, kalau mangkel sing mimpin Gus, suwira barbar. Bagaimana mungkin kalimat yang menyelamatkan Anda kemudian Anda anggap problem? Elek gak? Apalagi kamu anggap ini bid'ah. Nak cara kula oke lah, ndongakno mayit itu gak ono tuntunan Nabi. Tahlilan gak ono tuntunan. Tapi wis muni tok kono tok. Artinya muni tok kono tok ora usah nyerang kalimat, enak kalimat tetap kalimat thayyibah. Soal kowe ora seneng sing tahlil, mergo tiga profesi lah iku wonge wae gedhinge aja geman. Ya saya misalnya, saya kadang nggak cocok sama mubalik karena kadang profesi. Tapi saya tidak pernah anti pengajian, bagaimana itu membawa syiar Islam. Tapi kalau balik kadang orang seneng, kadang takut untuk epiro. Bareng sangoni sidik, kok sumpah be transportasi ini. Lah ngono kok mbok senengi iku piye? Tapi kita terus gedeng keliru iku sing gawa syiar Islam. Mana ada pengajian didengar orang banyak tanpa mubalik? Gak iso. Ini iso melepukno barang-barang ra penting jadi penting iso. Lah cara guruku teng Sarang, yang ngapain melepuk nganggo panggung barang. Tapi kadang ya benar.
Yang namanya mudin mubalek ya itu bisa benar bisa salah, tapi kamu nggak boleh gedeng kalimatnya. Pilih kalimat itu kalimat hak. Nah, ini penting kalau utarakan. Sehingga zaman Nabi Sugeng ini rungokno tenan ngaji kula. Zaman Nabi Sugeng ada sahabat namanya itu Usamah bin Zaid. Ini sahabat kesayangannya Nabi, hibbu Rasulillah. Usamah itu diutus Nabi perang. Ini dengerin, diutus perang. Pas perang itu si kafir tadi menggal temannya. Ada yang tangannya putus, kakinya putus. Wah, seorang kafir ini sudah luar biasa. Bacok sana, bacok sini. Ketika terdesak oleh pasukan Usamah, kebetulan Usamah ini cakap ya, sama beberapa temannya orang Ansor. Orang kafir yang sudah koto'a arjulana wa koto'a aidiana, dia pas terdesak bilang la ilaha illallah. Terus sama Usamah tetap ditusuk, dibunuh karena dia berpikir ini qolaha muta'awid, dan dia melafadzkan kalimat itu hanya berlindung dari pembunuhan. Setelah dilaporkan Nabi itu marah besar. Nabi ngendikan kaifa anta ya Usamah bila ilaha illallah idza ja'at bika yaumal qiyamah. Kowe nak ditakoki la ilaha illallah ku piye? Piye-piye wis ngomong la ilaha illallah, tapi sampai ngomong ngoten sausé ngethoki tangan kula, maksudnya tangan kula tangan kelompok saya kaki saya. Nabi tetap jawab kaifa bila ilaha illallah idza ja'at bika yaumal qiyamah. Nabi menyoal terus. Sampai menjadi fatwa ijma'nya fuqaha, siapapun yang mengafatkan la ilaha illallah harus kita terima, meskipun qolaha muta'awidzan, meskipun saat melakukan hanya cara zahir berlindung dari kematian, sehingga kita terima. Orang kafir yang 80 tahun kafir melafatkan la ilaha illallah 1 menit menjadi mukmin. Sampai ada ayat qulil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum ma qad salaf. Ini kalimat yang sakral, bahkan kafir yang 80 tahun saja menjadi mukmin hanya karena melafatkan la ilaha. Mulanya yang ngaji saya, yang senang saya, jangan pernah kamu mengatakan ada bid'ah yang orang bisa jadi kafir. Bagaimana mungkin orang mukmin yang ke kuburan dan melafatkan la ilaha illallah kamu katakan kafir? Padahal kalimat ini yang kafir 80 tahun saja menjadi mukmin. Saiki ana wong nglafatno la ilaha illallah mergo salah tempat pinggir patok mbok arani kafir. Kok aneh. Sing kafir 80 tahun dadi mukmin iki gara-gara ngapalno la ilaha illallah dadi kafir. Mergo mau salah kali, salah tempat. Ning pikir apa? Patok. Boleh nara cocok mending nganggur, wong sering ziarah ku nganggur. Nyatane ya tenan. Cara dene pegawai negeri ora sering ziarah. Nah iku tapi ora usah muni kafir gak mungkin lah. Coba kalimat ini itu orang kafir yang 80 tahun menjadi apa coba? Dengan melafadzkan kalimat ini. Mukmin kan? Berarti kalimat ini adalah kalimat penghilang kekafiran. Lalu karena dilafadzkan secara salah dianggap kafir. Hanya karena bid'ah itu tidak mungkin. Makanya sebetulnya Wahabi yang alim-alim itu tidak berpendapat demikian. Saya punya beberapa referensi Wahabi yang alim itu tidak pernah mengkafir-kafirkan orang karena perdebatannya seperti itu. Tapi saat ini wis kuwaju. Sebenarnya kalau orang alim itu ya mirip-mirip, entah Wahabi entah tidak mirip-mirip. Karena kalimat tadi. Wahabi itu kitab terbesarnya itu Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah itu punya murid Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Itu sampai sekarang saya lihat di fatwanya Ibnu Taimiyah itu begitu hormat sama orang-orang kita ini sama. Tapi tahu-tahu lewat penyaduran sana sini terus menjadi kacau. Jadi kalau balik ini malah sampai nak kepengen dua nikmat batinah seperti tadi yang saya utarakan. Swarga dicipta sedemikian mewah ya demi yang menerima la ilaha illallah. Terus neraka dibikin se ekstrim itu juga bagi yang nolak. Kemudian dibikin daru pelatihan yaitu dunia ya karena kalimat berarti kalimat ini luar biasa. Wa biha qamatis samawati wal ardu. Kalimat ini pulang menjadikan langit bumi berdiri. Lalu sekarang kita bisa ngomong, bisa berpikir, bisa ngadekno BPKB macam-macam. Itu karena kita sendiri apa karena kudratullah? Saya tanya. Karena kudratullah. Kalau karena kudratullah, apa susahnya Allah bikin kemampuan tanah ini nangis, tanah ini susah. Wong podo-podo kowe iso nangis, iso mikir ya mergo kudratullah, ndak karena kamu. Harusnya ya sama, bumi-bumi ini bisa menangis juga karena kudratullah. Makanya bumi ini menangis ketika enggak ada orang yang sujud. Iku ya mungkin. Wong zaman kowe iso nangis ya krana kudratullah, mestine bumi yang kamu katakan benda mati, hakikatnya dengan kudratullah juga sama dengan kita. Mulane tenggene kitab Al-Husunul Hamidiyah, kula ngrasa utang tenan mbek kitab. Dulu saya ngaji 2 tahun kitab Al-Husun. Kitabnya kecil tapi saya ngaji itu 2 tahun. Berkali-kali saya ulang. Itu beliau cerita gini.
Dia yang ngarang itu orang alim, kebetulan dia orang India. Memang kelebihannya kitab dikarang orang Arab itu luweh bulat. Wong Arab kan semuanya Islam, karangannya itu standar. Ini dikarang orang India. Di Tonggo Blodor, di masjidnya, dikarang ulama yang masyarakatnya itu udah karu-karuan. Beliau cerita itu gini, manusia itu punya satu kebodohan, di mana kebodohan itu disebabkan oleh robtul asbab al-adiyah, mengkaitkan sebab sing biasa-biasa. Misalnya gini, sama saya kita omongin, misalnya ada orang bilang gini, batu ini nanti itu menjadi ayam. Orang bilang mukhal apa enggak? Enggak, jawab saja. Mukhal. Kenapa bilang mukhal? Karena dikira enggak bisa kan? Enggak, jawab saja. Jawab satu-satu. Batu ini menjadi ayam. Kamu jawab mukhal. Alasannya apa? Alasannya enggak mungkin terjadi apa kamu enggak bisa? Sebetulnya karena kamu udah bisa. Udah. Lau ukhbiro dzakar rajul. Andai kan orang itu kamu kasih tahu, klungsu ini biji asem itu, biji pohon asem itu. Nanti yang kecil ini suatu saat besar. Setelah besar buahnya banyak, tambah besar, tambah besar. Terus orang bilang mungkin. Ketika bilang mungkin itu karena dia bisa apa hanya karena menyaksikan berkali-kali ada kejadian nak klungsu ditandur iku iso dadi gede. Coba sama jawab. Karena dia bisa apa karena hanya menyaksikan itu sering terjadi? Hanya misalnya. Artinya zaman dia mengatakan mungkin itu pun tidak memberi kontribusi ikut buat. Iya enggak? Tetap bergantung kudrahnya Allah. Dia hanya bilang mungkin karena sering melihat. Sebenarnya dia enggak sama sekali memberi kontribusi. Lah ya darani mungkin ya ora urun. Paham ya? Lalu kenapa dia kecangkeman terus muni wong wis mati dadi lemah gak mungkin dadi manusa meneh. Lho zaman dadi manusa sing wis ngene iki kok mani dene lara malah gawe. Terus muni mungkin mergo sering terjadi, sering roh, sering bersaksi. Berarti sebetulnya manusia itu pakai ukuran dia mampu tidak mampu apa pakai ukuran bersaksi melihat? Bersaksi. Nah ini kan problem, kita sebagai manusia itu problem. Mulanya disebut wa kanal insanu zaluman jahula, wis goblok aja-aja. Mereka manusia itu nak wis goblok aja-aja. Makanya saya kemarin diminta ngisi di pondok kajen. Kalau sampeyan berdebat sama orang ateis atau orang komunis itu gampang saja. Dilatih begini seperti teorinya Quran. Ya nanti saya teruskan ini tak ulang lagi ya. Saya ulang lagi ya. Andai kan nggak pernah terjadi telur itu jadi ayam, nggak pernah terjadi sama sekali. Telur itu jadi ayam. Terus kamu mengasih tahu orang tadi, telur ini loh nanti jadi hewan yang hidup terus terbang. Mesti dia bilang muhal, mau benda mati kok nanti jadi benda hidup yang terbang ngalor ngidul. Berhubung sering terjadi dan dia pun tidak ikut bikin, bilang mungkin. Paham? Saya ulang lagi ya. Berarti dia bilang mungkin karena sering apa? Terjadi dan dia lihat. Andai kan pertama kali nggak ada telur sama sekali yang jadi ayam, terus pengalaman pertama di dunia belum pernah terjadi. Kamu kasih tahu telur ini nanti jadi ayam terus terbang. Orang ini bilang muhal enggak? Muhal. Berhubung sering terjadi bilang enggak? Nah berarti kita nanti bangkit dari kubur gampang saja bagi Allah. Cuma belum pernah terjadi kamu mengatakan muhal. Nah makanya otak kita harus dibenahi. Makanya jogeman percaya ambek yang pernah kita lihat, yang sering kita lihat. Percayalah dengan akal, tapi akal waras tuh. Karena waras itu serempet tatanannya wangil. Makanya Islam itu melatih. Kul falillahil hujjatul balighah. Misalnya begini ya, dulu kalau Gerwani atau PKI atau siapa saja lah, itu kalau melatih anak-anak TK, makanya seorang ulama harus punya kecakapan penjelasan ibanatul ahkam. Itu anak-anak kecil dilatih. Anak-anak kamu terpejam, mintalah manisan sama Allah. Ya Allah saya minta manisan, saya minta permen. Terus disuruh buka, dapat nggak anak-anak? Nggak dapat bu. Wah berarti Allah nggak ada. Sekarang minta sama bu guru. Bu guru kami minta permen dikasih. Berarti yang ada bu guru bukan Tuhan gitu. Akhirnya jadi gerakan ateisme. Nah sebetulnya untuk melawan gerakan itu kita harus melatih begini misalnya gini. Saya itu pernah ketemu sama orang yang berpikiran komunis. Oh komunis juga. Dia nantang saya gini, Pak pokoknya saya tidak bisa nerima konsep Tuhan sebelum Anda bisa menjelaskan kenapa ada Tuhan. Jadi, bocah kok elek ini. Aku ngerti aja, sak cerdas ini tetap cerdas aku yakin tetap cerdas aku. Rasanya
Selain raine seram meyakinkan, tapi pikir harus tetap cerdas. Kulo nu kan wong Quran nggih, sebenarnya punya pikiran panjang. Mungkin di antara orang Islam kita ini tidak punya kecakapan menjelaskan. Tapi kalau orang sering baca Quran, apalagi dia ngaji tafsir ya, yang waras maksudnya waras. Terus rapati seneng duit, barang ini penting ya. Kalau seneng duit, mari goblok. Yakin ulama seneng duit, mari goblok, tak jamin. Umpama alim ya kelas B, kelas C gak bisa, tahqiq gak bisa. Kalau tahu dikandani konco kulo riyen sampai jenengan udah saya kaca akeh. Lah kenapa? Cok seneng duit, bro. Duit itu masalah bagi ulama. Orang duit ya masalah kan ya. Maksudnya rasa seneng tapi aja terus gak duit. Sekarang saya tanya, Quran itu melatih kita gini. Quran itu sederhana kalau ngelatih tauhid, tapi orang pasti ingat. Kata Allah gini, nggak apa-apa, saya ada Tuhan, nggak apa-apa, kamu yang Tuhan. Tapi buktikan kalau kamu Tuhan. Caranya gini. Am khalaqus samawati wal ardi. Ya enggak apa-apa, kamu yang Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan kalau kamu menciptakan langit bumi. Mereka pasti ikrar, ya enggak mungkin saya menciptakan bumi, saya lahir sudah ada bumi. Yesus lahir sudah ada bumi, enggak mungkin Tuhan. Terus Tuhan membuat pertanyaan kedua, am khuliqu min ghairi syai'in. Ya sudah, kalau saya ada Tuhan lalu enggak ada Tuhan, berarti alam raya ini tercipta oleh sesuatu yang enggak ada. Aneh enggak, misalnya sebelum alam raya ini enggak ada Tuhan. Berarti sebelum alam raya ini kan adanya nihilisme, sesuatu yang enggak ada. Kemudian sesuatu yang enggak ada menjadi penyebab sesuatu yang ada. Aneh gak? Menurut ya aneh. Sesuatu yang enggak ada itu mestinya kan enggak bisa ngelabeti, enggak bisa berfungsi, enggak bisa ada gunanya. Wong jenenge ra ono iku ora marai apa-apa. Wong ra ono kok dadi sebab. Sesuatu yang menjadi sebab itu yang wujud apa yang enggak ada? Yang wujud. Sak takon. Lah kalau enggak ada Tuhan berarti alam raya ini lalu sebabnya apa? Ya dari ketiadaan, lalu tiada itu menjadi sebab. Yang tiada kok jadi sebab, tekem itu. Mikir. Di mana-mana yang sebab itu harus barang yang wujud. Nggak boleh tiada kok jadi sebab. Ini kan jadi aneh, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Terus dia, ya pokoknya ronde ini kalah. Tahu kapan tak pikir? Pikir nganti mati temenang aku yang menurut. Makanya sebetulnya dalam ilmu mantek pertama itu kita tidak harus iman Tuhan itu namanya Allah, tidak harus. Makanya pertama dikenalkan, sementing kenal Tuhan itu ada dulu, disebut zat sing wajibil wujud, belum disebut namanya Allah. Allah itu disebut nama Islam, paham ya? Saya ulang lagi, Allah disebut itu nama Islam. Tapi kalau penemuan akal hanya sampai kita ini butuh zat sing wajibil wujud, sing menjadi penyebab semua alam raya ini. Di bahasa Arab disebut musabbibul asbab, belum menyebut Allah musabbibul asbab. Islam pun pertama Iqra turun ya gak nyebut Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbuka. Tuhan itu siapa? Yang mencipta. Nah, yang mencipta ini oleh syariat Islam disebut Allah. Tapi dalam logika yang penting kowe kenal si ono musabbibil asbab. Pastikan bahwa alam raya ini yang wujud pasti disebabkan sesuatu yang ada. Nggak boleh barang wujud kok diciptakan oleh sesuatu yang tidak ada. Yang gendeng ora barbar, barang ra ono mbok sifati al-khaliq. Sing gawe langit bumi apa? Pencipta. Penciptanya apa? Sesuatu yang tidak ada. Kowe ikhlas dutek ngono kowe ikhlas ta ora? Gak kowe ikhlas ta ora dutek ngono kowe ikhlas ta. Kowe gelem dadi bodho niku. Gelem kowe. Mboten. Nah, nikmatmu jenenge nikmat batin. Mulane sing suweneng mek kalimat la ilaha illallah. Wis ana sing bid'ahna Allah iku wong nganggur wis beno sak uni-unine. Tapi kadang memang kita berlebihan. Tahlilan rabar-bar matang puluh dina ini rabar-bar muka alasan wis disangoni akeh tahlil sedih lho sakake penggemar sing keselen sing rantuk sangu ya butuh cepet. Lane cara kula niki penting kula utarke. Kowe nek ora cocok tahlilan 40 dina wis ngomong ae kira cocok model harinya. Tapi ki aja menolak kalimat la ilaha illallah iku disifati Kanjeng Nabi kalimat thayyibah. Wong Nabi nyifati thayyibah, kalimat yang suci kok nyifati bid. Tak soal kira cocok wong sebut. Misalnya kamu bilang saja wong mati wis sangu amale lha apa didongakno barang. Nek kowe tenan ndonga ora usah ndonga. Wis ora usah biasa wae. Kula lah mbok dongakno ora seneng. Gak meyakinkan. Karo dene swarga butuh dongamu ora ana swarga fadhole pangeran apa butuh ngono. Nah, tapi kowe donga aku ya seneng. Senenge ya semau lah timbang nyanyi-nyanyi rame-rame sadok donga. Mau mandi ora pokoke donga. Saya ulang lagi ya.
Makanya Quran itu melatih logika sampai seperti itu. Am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Sampai terus diulang-ulang. Am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau mereka merasa Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan mereka ini wujud sendiri tanpa sebab. Atau begini, kalau mereka tidak tahu sebab pencipta langit bumi, mereka sendiri suruh yakin kalau mereka adalah penciptanya. Am humul khaliqun, enggak apa-apa. Ya tapi masih Abu Jahal gendeng lah, masih Abu Lahab ngawur lah, nak takoki ya wes pangeran kowe wae sing gawe langit bumi. Penggemarnya saja pasti tertawa. Mosok Abu Lahab darane pencipta langit bumi, wong lahir ning bumi. Tapi Quran oleh gojlok am khalaqus samawati wal ardo. Apakah mereka menciptakan langit bumi? Bala yuqinun, mereka pun tidak pernah yakin. Jadi itu pangeran. Makanya di mana-mana orang alim itu suka debat. Karena pangeran sendiri kalau menjelaskan kebenaran seringnya juga nantang debat. Kata Allah, Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa mereka Tuhan kata Allah, tapi buktikan zaman langit diciptakan mereka memberi kontribusi apa? Apa urun bego, apa urun cagak, apa piye lah pas aku gawe langit iku dekne urun apa jare am lahum syirkun fis samawat. Misale urun apa lah? Urun tol ta urun apa lah. Itu pangeran. Mereka kan pasti menjawab enggak. Terus itu nih di kitab min qabli hada. Kalau kamu nggak percaya Quran sebagai kitab, nggak apa-apa. Tapi buktikan kamu punya kitab tandingan. Nggak, mereka nggak punya juga. Atau gini, nggak usah Quran, ke sakralan. Au atharatim min ilmin, atau kajian ilmiah yang membuktikan bahwa Yesus itu Tuhan, atau yang membuktikan bahwa berhala itu Tuhan. In kuntum shodiqin, nggak apa-apa kalau kamu benar, buktikan. Nah itu makanya semua nabi itu punya kecerdasan. Karena tadi nabi kadung nantang itu nih di kitab min qabli hada au atharatim min ilmin in kuntum shodiqin. Tapi sekarang orang alim soleh itu jarang. Yang ngono orang gerung soleh rapati ngalim, nggak sing alim biasanya rapati soleh. Lah kula termasuk rontok-rontok ya isih rontok soleh ya rontok, tapi lumayan masih menjaga hujjatullah. Sebab itu ulama dulu mengajarkan Allah itu siapa? Disifati zat sing wajibil wujud. Karena alam ini kadung ada. Kalau alam ini kadung ada, pasti penyebabnya sesuatu yang wujud. Tapi kalau wujudnya mungkin, bahaya. Wong sing gawe wae wujude terima mungkin, bisa wujud bisa tidak. Makanya dipermanenkan yang gawe alam ini zat sing wajibil wujud. Sing wujudnya wajib. Wajib itu enggak bisa enggak, pasti wujud. Nah terus kita kenal itu namanya khaliq, itu musabbibil asbab, itu khaliqul asya. Lalu oleh Islam zat yang demikian itu disebut Allah. Terus jadi la ilaha illallah. Nah orang yang bertauhid gini tentu punya kenikmatan batin yang luar biasa. Sehingga saya bayangkan nanti mati yang ngono biasa wae kan. Gusti zaman kula teng donya ora melok ngatur oksigen, ngatur nyawa, ape mati ndak ngoten. Mulane jare Sidina Ali, jenengan jemben nak mati tambah pinter apa biasa? Ya biasa wae. Ning bumi yo ndelok kudrahe Allah, kok ning akhirat ndak ora padha wae ndelok kudrahe Allah. Mulane beliau masyhur guyonan beliau lau kusifal ghata mastatu yaqinan. Soben aku nek mukasafah ning akhirat imanku yo ora tambah, ya biasa wae, standar-standar wae. Maksudnya kue ning dunya ujung-ujungnya paling pokok ya menyaksikan kudratullah, soben ning akhirat ujung-ujungnya paling pokok ya delok kudratullah. Ning dunya saiki Allah ya matlubi sing kita cari, soben ning akhirat ya Allah matlubi. Paham ya? Artinya hukum dunia dan akhirat itu sama. Kita di dunia golek ridhanya Allah, ning akhirat ya golek napa? Ridhanya Allah. Lah soal kecil itu, tapi ning akhirat kan masalah pun rokok masalah, itu utang ditagih yo masalah, beres suwi ku yo masalah. Ya biasa jenenge makhluk anane masalah. Sing ora oleh di masalah pangeran. Pangeran duwe masalah. Saya ketemu seseorang iku lanang ta wedok? Mboten mesti. Sugih ta melarat? Mboten mesti. Ganteng ta elek? Ala iku nakirah. Maksudnya apa terangno kowe cak angel ya terang. Ngono iku nakirah, no? Tapi nak bahasa Jawa ora iso ya, kudu orang tertentu ya nak makrifat ya. Angel ya. Wis langsung belajar Quran ora usah bahasa Jawa angel iki iso. Gak ono padanane mergo no. Kalau ada isim diulang 2 kali itu ada 4 kemungkinan. Ya annahu imma yakuna ma'rifatan aw nakiratan awil awal nakiratan wasani ma'rifatan. Awil awalu berarti aw kanal awalu nakiratan wasani kana sani ma'rifatan aw bil aksi. Fa in kana mongko lamun ana apa ismaili ma'rifatan ini fasani mongko sing kaping pindho wa sani wa al awalu sing awal ghaliban lam kaprai.
Istirungokno wae dilalatan atau dalalatan kono nunjukno alal ma'hud ing atase sing di ngerteni alladzi kang hawa kang teladi alas iku sing pokok filam ing dalem lam awil idhofatu awil ladzi wal aslu al ma'hud dalalatan alal ma'hud adu aslu filam awil idhofatu ing dalem idhofanahu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim wa qihimus sayyi'at wa man taqis sayyi'at. Ihdi kula aturi nunjukna panjenengan ing kita as-sirata ing dalan al-mustaqima kang jejeg. Dalan sing jejeg iku maknane iku siratal ladzina an'amta 'alaihim. Maksudnya dalan kan iso wae fisik, jalan lurus fisik. Kok jalan tol itu jenis fisik. Tapi yang dimaksud di sini bukan fisik tapi cara hidup atau cara pandang sing lurus. Nah, untuk makna cara pandang yang tertentu itu nak bahasa Arab dikai al napa? Dikai napa? Al tak baleni malih. Jalan itu kan bisa jalan fisik, apa? Fisik kayak jalan di tol, jalan yang alun-alun. Terus kemudian ada jalan dengan arti apa? Cara hidup yang sehat, cara hidup yang benar. Itu nak cara bahasa Arab disukani, apa? Takrif, apa? Dimakrifatkan. Waqihimus sayyi'at. Wakilan kula aturi ngreksa panjenengan ing wong akeh sayyi'at ing pira-pira elek. Elek apa wae? Melarat ku elek, ora elek yo elek. Dipisahi wong ku yo. Tapi maksudnya ning kene ora ngono, sesat iki ora roh kebenaran jenenge napa? Sayyi'ah, napa? Sayyi'ah. Jadi soe wong elek tapi ra sesat. Iso wong ganteng tapi sesat. Nah, sayyi'ah di sini karena dikasih al maknanya apa? Elek tertentu, yaitu elek maknanya tidak mendapat apa? Hidayat. Waman taqis sayyi'ah. Jadi angel dijawabno angel. Bener akeh sing ra paham, bener sing ra paham cara kula. Wa in kana nakirataini fasani ghirul awal ghaliban kabre wa illa lakana munasib wa ta'rif binaan karena bangun ala kaunihi ma'budan sabiqan diketahui sing dhisik nahu Allahu ladzi khalaqakum min dhafin. Manusa iku dibuat sangka lemah. Lemah itu tidak kuat. Summa ja'ala ba'di dhafin quwwah. Summa ja'ala ba'di quwwatin dhafa wa syaiba. Final murad fi dhafil awal an-nutfah zaman dadi mani wa bisani at-tufuliyah. Barmani ku apa? Terus pelayan jadi cilik. Ijek lemah mergo cilik. Wa bisa les dhafun sing terakhir iku asyukha wis tuwek. Berarti lemah itu 3 kali. Lemah berbentuk sperma ya lemah. Berbentuk kecil ya lemah. Engko wis tuwek. Lemah. Ah, bener ra paham. Bulet-bulet. Soalnya cara rasa Jawa ora kena. Wa qad istamal ismani fi qouli ta'ala fa innamal usri yusran namal usri yusra. Sak temene sertane angel yusran ana gampang innamal usri yusran. Fal usrusani huwa al-awwal. Apa usrusani? Innamal usri. Wal yusrusani huwairul awal. Berarti apa? Yusron 2 kali itu maknanya berbeda. Paham ya? Tapi usron yang 2 kali maknanya sama. Berarti terjadi 2 yusron 1 usr. Walihada qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ayat la yakhliba usrun yusraini. La yahriba ora bakal ngalah napa usrun napa kangelan yusraini ing gampang lho. Diwaca terus iki wis tak jamin kira paham. Tapi ya ora bahasane, njen iki ora kena diterangno. Wa ing kanal awal tapi baru kira paham ngilangi sombong niku sae wis. Ngaji ku baru kira paham. Mergo ora paham dadekno tawadhu, mboten sombong wis stop no. Dadekno bus warga lan ana kiai senane mulang mantek. Diulang muridnya tambah bingung tambah seneng. Alhamdulillah cowok dia bingung. Baru kayak bingung tawadhu, baru kayak tawadhu min ahlil jannah. Wa in kana lamun ana apa ala sing awal nakiratan wasani ma'rifatan fasani wal awal hamlan karo nanggung alal ahdi ing atase sing diketahui. Nahu kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunur. Saiki Allah ngutus ning Fir'aun rasul. Kalau melihat nakira kan rasulan itu rasul siapa saja. Padahal faktanya siapa? Musa. Fa asa fir'aunur rasulah. Berarti rasul pertama sama ar-rasul maknanya sama enggak? Sama. Fiha misbah al-misbahu fi zujajah az-zujajah ila siratal mustaqim siratillah ma alaihim min sabil innamas sabil. Ora paham, ora iso dijawabno lho. Misalnya kayak di bojo papat, aku melaku mbek bojoku, maksudnya sing ndi? Basa Jawa kan gak iso. Sing tuwek apa sing nom apa sing ya angel. Wis ngene, wong melarat muni ngene, aku ndek dhuwit, maksudnya wong melarat 10.000 ta 1 juta.
Wong melarat kok. Wong sugih meni aku duwe dhuwit piro? Berarti kata duwe dhuwit makrifat apa nakira? Wes ngene, cah iku ayu cara Jawa iku cek pesek, ayu cara Pakistan yo bangir. Kan gak jelas. Basa Jawa ora iso diterangno, mari bulat to. Tak ingatan kalau terangno, sementing sampean paham Quran, wis ora penting. Kalau terangno paham Quran. Ngeten. Aslama yuslimu islaman, apa? Aslama. Nah, itu maknanya kan sikap berserah diri terhadap Allah atau kepada Allah itu sikap Islam, menyerah diri pada Allah. Kemudian yang namanya Islaman itu hadas, sikap berserah diri kepada Allah itu namanya Islam. Kemudian Allah itu nggak suka kalau itu menjadi sikap, tapi harus menjadi alamiah. Akhirnya terus Islam itu adalah terbangun atas 5 hal, yaitu syahadat, bersama sholat, poso, zakat, haji. Makanya terus di perdebatan ilmu tafsir rungono tenan. Kowe nak ben bus warga rungono. Swarga tenan nak paham. Maka kemudian ahli tafsir, sebenarnya tidak hanya ahli tafsir, semuanya pakar lughat, pakar tafsir itu sepakat ketika Allah ngendikan itu pakai makna ismiyah apa makna wasfiyah, itu yang terus perdebatan. Rata-rata ulama itu bilang ya delok-delok itu artinya kalau kapasitasnya umum itu disebut wasfiyah, kalau khusus disebut alamiah. Nama disebut misalnya gini, rungokno tenan ya. Sama itu maknanya tinggi, napa? Makanya Allah Ta'ala disifati sama wa ala. Sama itu sama yasmu semuan atau sama yasmu samaan. Sesuatu yang tinggi itu namanya apa? Sama. Ya, kemudian terus ada istilah misalnya rembulan itu di langit pertama. Rembulan itu di langit pertama. Kemudian ini di langit kedua, di langit ketiga, keempat. Terus maknanya sama itu apa? Sono kiai sing fanatik. Sama itu benda padat. Ngene ora mungkin ana manusa munggah bulan. Malaikat Jibril tak tok kangelan dibukakno kriyat. Nah itu terus menjadi perdebatan rungokno tenan ya. Kalau sama itu maknanya mutlakul hawa, atmosfer luar, atmosfer dalam yang tidak benda padat, maka kemungkinan bisa ditembus oleh pesawat atau manusia. Karena sama maknanya atmosfer. Mergo maknanya kullu ma'alaka yusamma samaan, setiap yang di atas kamu namanya apa? Sama. Teori ini bisa benar. Coba lihat di ayat kasajaratun thayyibatin asluha tsabitu wa faruha bersama. Di situ jelas tentang pohon kurma, ya, dengarin tentang pohon kurma diistilahkan Allah asluha sabit, akarnya di bumi, wa faruha. Sekarang dahannya kurma itu di langit sana apa sekedar 2 meter 3 meter? Itu juga diistilahkan Allah wa faruha bersama. Jadi nak ngono sama itu rasa seru sing dibayangno wong sing menentang wong munggah langit. Buat ini cerita bahasa Arab, bahasa Jawa malah bingung. Nah, sekarang istilah lagi, saya ulang lagi istilah lagi. Ada lafadz yang kalau kita maknani wasfiyah itu salah, kudu alamiah. Kadang di mana alamiah salah, kudu nopo wasfiyah. Misalnya gini, sholat, kamu maknani sholat tuh, gue rumah tenan. Sholat nak wa aqimus sholat itu sholat duhur asar apa sekedar doa? Orang menjadi muslim karena wa iqamis sholah. Ayo coba. Duhur asar kan? Berarti alamiah atau ismiyah sudah menjadi nama, paham ya? Tapi nak negone ayat bab zakat, khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka. Itu duhur asar apa sekedar mendoakan? Berdoa kan? Nawa? Baca sholawat kepada Nabi itu mendoakan Nabi apa nyolati Nabi? Mendoakan. Kalau orang Islam harus sholat, harus dungo atau duhur asar? Duhur asar. Nah bab itu paling sulit ning ilmu tafsir. Sebab itu wong terus do bingung, terus ra ngaji, terus roba rabi, kadang utawa bojone elek ndung ada anak, pokoke duwe kegiatan mergo ngaji yo angel. Lah saiki Furqan. Enggak rungokno sesuai goblok dhewe.
santai mawon. Furqan. Faroko yafruku furqanan, pemisah, no? Quran itu karena misah hak dan batil disebut apa? Furqan. Tabarakalladzi nazzalal furqana. Bocah apal Quran ngomong. Tabarakalladzi nazzalal furqana. Furqan di situ maknanya apa? Quran, karena Quran pemisah hak dan batil. Tapi Nabi Musa itu dapatnya Quran apa Taurat? Taurat. Tapi istilahnya apa? Walaqad ataina Musa wa Harunal furqana ya. Berarti Musa untuk Taurat atau Furqan? Untuk apa? Taurat. Tapi Taurat juga berkapasitas Furqan. Berarti Furqan yang ayat itu ismiyah atau wasfiyah? Wasfiyah, yang Nabi Musa wasfiyah. Saya pinter dikit. Oh, gak ngergani batu orang arah terang no. Dong ya. Wes. Saiki Quran, diarani Quran mergo apa? Makruh dibaca. Sangka kata qara'a yaqra'u, karena dibaca disebut Quran. Tapi Quran juga ditulis, disebut wal kitab, no? Karena melibatkan apa? Tulisan. Paham ya? Quran juga disebut Al-Furqan karena misahkan hak dan batil. Wah, jelas ya? Wes ngono terus di semua lafadz Quran, sehingga ketika ada lafadz di Quran kok mufasir debat. Iku yang mergo ngono iku, jannah, diarani swarga mergo banyak pertamanan sehingga disebut jannah. Disebut neraka nar ya karena memang ada api. Saya tak bedheki. Kowe aja gedhe api nemen-nemen. Naron artinya apa? Api. Api itu artinya panas apa cahaya? Lah kowe gobloke ning kono. Mulane kowe kudune mlebu neraka. Mboten iki ben sampean ngerti nak para neraka niku. Ketika Nabi Musa ketemu pangeran, roh naron tah nuron ning Quran. Lho ora Quran lho. Ana samin janibit turi naro. Ketika Nabi Musa ketemu pangeran, iku lafate ning Quran naron apa nuron? Naron. Saiki muni naru cahaya ta panas? Cahaya lah iya. Saya bingung dhewe lah. Iya nih kok ngaji mu akeh aku. Cahaya berupa api. Lah ya api sing panas tapi cahaya ceblok. Gak Nabi Musa ketika ketemu Allah redaksi ini. Anasa minjani bituri naro. Mulai aduk bingung. Kalau semua kitabmu kalau kadang saya kasih nasi bareng delok bab makrifat akhir lemes wah mesti ra paham. Tapi ora paham lagi barokah, mergo tawadhu no. Kula nu teng pondok kula piyambak maca fikih terus. Iddah iku kaya apa? Nek wong mati tinggal bojone iddah arba'ata asyuri wasra, nak mutallaqah iku salah satu guru 3 kali masa napa suci, nak meteng iku ajaluhun ajadna hamlahun. Tak waca nak Aisyah monopos iku salah satu asyurin wala ilam yakhidun. Baru kae bingung kowe sampeyan nak dadi hafid lare semaan ditakoki fikih tetep gak jawab. Baru kae ra jawab kowe ora menyesatkan. Aja sampai bebek hafid terus opo mbok jawab. Jebule ora bidang. Mulane penggoblokan itu penting ben wong paling gak iku gak jawab sing ora wilayah. Mpun niku tawasul kula teng pangeran pun kula nganti ketemu pangeran ngenten terus kok. Dong ya. Jadi penggoblokan itu penting mergo ben wong wala taqfu ma laysa laka bi ilm, ben gak ngomong sing ora wilayah. Wes bingung lah. Ya baru kayak bingung selamat, mergo terus gak jawab. Jadi ilmu ban ruwet lah, menarik malah napa? Mergo kathah wong ngrasa saleh, takoki hukum jawab. Banyak kejadian ngoten. Wonten tiyang saleh tapi ora tau ngaji. Warisan lanang wedok sepundi padha-padha anak padha mbahmu. Wong karwane Quran li zakari misuhadil. Nah itu bahaya, bahaya. Makanya kiai kadang terangno ilmu sing bingung, saat ini bingung suweneng. Jadi baru kayak bingung rek takoki iku gak jawab.
Lah gak jawab nisul ilmi, alhamdulillah. Mangkola wallahu alam nisul ilm. La adri wa alam soal kata wallahu alam. Mergo njen rumpet, ilmu iku rumpet. Kayak Ka'bah tak takoki. Wong salat iku madhep Ka'bah ta madhep ngulon? Saya jawab, gak sitok-sitok. Madhep Ka'bah ta madhep ngulon? Saiki awas ki nak keliru kok. Ka'bah iku luase iku 16 meter. Saiki berarti ra oleh ana masjid sing luase di atas 16 meter. Mergo kok mesti itu Ethiopia. Berarti madhep ngulon ta madhep Ka'bah? Fair ta kowe. Arah Ka'bah, mesti arah Ka'bah itu arah kulon, tak arah Ka'bah, Ainul Ka'bah. Anda nih, tapi nak kayak bingung muni wawahu. Selamat, selamat. Terus malah sholat di masjid, wes. Mereka kalau tahu, ini Gus Muhammad cerita, ono wong sok-sokan hadi falak. Sholat di masjid wabe kenceng ulon dekne rodok miring ngalor kan kathah to sing ngoten. Barang mulai tak delalah jajar kula, rodok sial nasib dekne. Gus wabe mau rasa sisa kula tok. Perkara kula ora dimiring ngalor sing pas liyane mboten pas, tapi ku ya bentuke ya rasa pisan. Lah kok saged nang kiblat kula bener, syaratnya saya Jumat iku jamaah. Nak kabeh rasa kok ya rasa pisan. Bocah kok bento nah. Ora iso ning bab Jumat sah dhewean niku. Ya ta ora? Terus jare wah semane jare bener lho. Kowe melane nak golek rival sing goblok ben ke menang. Boyo ngloroi wong dikira-kira. Wong kene putu-putu Mbah Maksum tenan ya, putu meneh pinter tenan ngenyak wong. Ya nak salat dhewean ra apa-apa sah sae dhewe nak Jumat tak syarat sae jamaah. Lah apa artine dene sah dhewe nak liyane sah. Syarat sae Jumat iku jamaah. Lah padha syarat Indonesia makmur nak stabil kuwi stabilah liyane stabil kire kabeh. Ngapain lu ora iso kerusuhan. Mane ora usah kerusuhan ribet to. Misalnya kayak pinter dewa artinya pinter wong ora roh butuhe wong pinter malah mati kowe. Mane urip bareng-bareng padha ra jelas ya bareng-bareng. Penak napa? Penak. Ya dadi ning bab paling angel iku Imam Khodori pinter-pintere wong ahli nahwu termasuk wong pinter sing nyarai Ibnu Aqil iku tiap ngeper iku apa ghalabat alil ismiyah apa ghalabat alihil wasfiyah. Mergo lafat iku bias. Napa? Bias itu ora jelas. Tapi senine golek ilmu ya ning kene iku. Ya senine golek ilmu niku. Ya saiki balik maneh kiblat. Quran istilahna kiblat wabi fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Ora muni Ka'bah, al masjidil haram. Iku khitab kanggo wong sing lam yara ainal Ka'bah. Akhire ulama terus sing roh ainul Ka'bah kaya salat ning ngarepe Ka'bah ya kudu madhep ainul Ka'bah. Sing rondo adoh kon madhep masjid haram. Sing adoh banget cara Ibnu Abbas kon madhep mutlakul haram. Jadi ora masjid haram tapi mutlakul haram, semua tanah haram. Mergo nak dipeksa iku ora iso. Ya mau. Nak pancen Ka'bah iku wajib ainul Ka'bah. Berarti semua luas masjid gak oleh ngluwahi 16 meter sesuai luas Ka'bah. Mergo sekali kue ngluwahi 16 meter pojok mbek pojok tuh Ethiopia, go Somalia, pokoke bangsa ngono-ngono. Lho nggih to, ini kan misalnya Ka'bah sak menten. Terus salatem tok kene terus kene madhep iso. Kon ceko masjid. Ya ini misalnya Ka'bah letter U ya malah dagelan. Ya mulane ngaji. Lah satro iku maknane arah nahwa kira-kira. Mulane wong alim-alim niku senajan todo ngerti falak, ngerti yauma rasil kiblat, matahari di hari ini jam ini tepat di atas Ka'bah. Masih ada orang ngono iku ya do tarokhus penting madhep ngulon. Pokoke gak repot anu umume wong no. Mergo kalau memaksakan repot. Ya nek kowe keramat kok Mbah Bolong lah nek ora. Jare cerita wali-wali. Mbah Bolong ora tau ngaji falak ta men salat sunat padahal ora tau ngaji falak, ora tau ngaji yauma rasil kiblat. Dinyek mek kancane.
Mau sholat paling keliru kiblatem. Ndekne wali ra trimo jotos tembok. Ceritane yen jotos tembok, mbok dhisik wis ana tembok ya ora roh ya mbok. Mbok gedhek mbok jotos bolong Ka'bah ketok. Dadi dene terus diarani Mbah Bolong mergo dene ra iso. Ora roh falak tapi jotosan. Jadi lah nak ceritane Masjid Demak dari menarane iku miring mergo bareng ngencengno Ka'bah oleh nyenteng kebanteran nganti. Wes cerita wali ku seribet. Nah anak wali modern iku terus tuku jam dalil nganggo apa? GPS ya. Wali duwe. Kok repot tuku alate no. Tersinan. Tapi apapun itu sing diarani Ka'bah, sing diarani salat, iku tetep madhep Allah Subhanahu wa taala. Terus Allah ngutus madhep Ka'bah. Neng wong sing yara ainal Ka'bah. Nak rada adoh iku Masjid Haram. Nak adoh banget cara Ibnu Abbas mutlaqul haram. Ya mutlaqul haram. Mulane ngaji. Ngaji iku pentinge. Saiki ra'aitu Zaidan wa inna ma ra'aita ba'dah. Yo ono ulama iki balik ngaji nahwu. Kowe muni itu Zaidan roh kabeh tas sebagian. Sebagian nak kok guri ya kok guri, kok ngarep-ngarep kowe ringan. Ya padha muni madhep kabeh, madhep sebagian ta madhep kabeh. Ya ngono iku ya wis cukup. Berarti terus antarane ilmu mbek dialog iku padha. Ya saiki tak terusno. Ana wong muni itu wae aku sampeyan nak ning swarga ningali Allah. Kabeh ulama ijma. Ya kecelok roh. Tapi orang iso ikhatoh. Kamu yang makhluk itu apapun sempurnanya itu tidak akan bisa menangkap zat yang super sempurna, maha sempurna. Mau kecelok roh, tapi aja mbok takoi. Akhirnya terus hadits tauhid darani roh tapi bila kaifin walan khisorin. Idrok tapi ora idrok. Roh tapi ora. Roh tapi ra iso nerangno. Ya kok ngene iki ngaji tapi aja kon nerangno. Iki padha. Ya ngaji wae, tapi aja kon wiridan ae, donga-donga wae tapi aja kon mandi. Pokoke ngono, dadi urip ku ya ana roh tapi ora. Kayak kowe rabi. Ya rabi aja berdasar cinta, ora ono. Bojomu roh kowe cinta. Sepetan ya. Ben kok iku bojo kok rabi wae. Kenapa rabi ya lanang kok wedok wis ngono ya. Ora usah penjel. Prospek ora, cinta ora, berakibat lebih baik. Rabi. Kadang hidup enggak ono penjelasan. Nah, tapi ngono iku wis keceluk roh. Roh itu wah, maknane apa? Fisikku sing ngene iki keceluk roh Allah, tapi ra iso nyifati. Lane la tudrikul absar bahwa idrikul absar. Tapi Quran tetap ngendikan wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhir. Wis koyo urip ngene iki. Kowe darani bahagia, nyatane nak guyu banter-banter. Darane ora utange numpuk. Dadi bahagia ya nyata, menderita ya nyata. Ora jelas ya. Ya wis. Lah iku wis penak urip niku wis penak. Ngene iki swargamu ya ora jelas, nerakamu ya ora jelas. Kaya urip no. Lha iku sing bener, iman ngono iku sing bener. Ora jelas nerakane, ora jelas swargane iku sing bener. Mergo sing diarani iman iku mok kowe iman nek Allah iku zat sing wahdahu la syarikalah. Ora ana hubungane mbek kudu mlebu swarga. Mergo mlebu swarga iku butuh persyaratan baru, kowe ra maksiat, ra bodoni, ra jelalatan. Iku berat. Paham ya? Niki cerita rungokno aja sampai salah paham. Makanya ada tabiin wong desa. Tukaran mbek Abdul bin Mas'ud. Abdul Mas'ud sahabat senior. Apa kamu mukmin? Jawabannya orang itu ya, ana mukmin. Kowe aja muni ana mukmin. Kowe nak muni ana mukmin berarti padha karo muni saya pasti masuk surga karena setiap mukmin pasti masuk surga. Jawabe wong desa iku lucu. Ya sahiba Rasulillah. He wong sing tau ngancani Kanjeng Nabi. Nak mukmin wae. Wis gak usah pakai swarga. Wa halil iman illa an nu'mina billah wa bi rasulih. Nangis Abdul Mas'ud. Bener wong iku. Maksudnya ngeten rungokno tenan. Umpama Rasulullah jek sugeng. Terus kowe roh Rasulullah ku ganteng gak tau bodoni. Kowe iman ta? Iman. Ya mau iman saja. Aku aja syaratno nek iman kudu dadi wong bener, itu hal yang berbeda.
Maksudnya ngene, inna waha ahaqqu ayyu'bad, inna rasulullah Muhammad ahaqqu ayyusaddaq. Wis ora usah bakas liya. Pancen Allah iku zat sing pantese disembah pancen dekne pangeran. Rasulullah pantese dibener, pancen ora tau bodhone aja mbok syaratno ning aku. Persyaratannya ben Allah itu pantas disembah, ora usah penting sing nyembah kudu bener atau dosa, ora usah ngono. Kerepotan dong ya. Dong ya. Ora jelas ku penting ngono. Angel temen nerangno kowe. Dong ya. Kowe ku Abdul Nasut nangis. Faku hadal arbi cek pinter iki. Mergo dadi sakwise lha kowe imanem ngono iku. Iman ae. Iman mek Kanjeng Nabi bener. Iya iman. Nabi Siddiq amanat tabligh ngoten. Lah kowe bener gak penting aku. Dong ya. Masuk ya. Oh, dijak fasek ini sudah bener. Jadi aja sampai kowe ku iman mbek Allah Gusti Allah, kalau iman mbek jenengan syarat mlebu swarga. Nek mlebu swarga gak usah iman. Aja ngono. Kowe neraka malah. Gusti kula tem nyembah jenengan. Nah nek kita albo neraka lah. Dibang nyembah Firaun kok nyembah jenengan. Ben neraka lah, gak penting neraka. Tapi nak kowe walian, kula iman mbek jenengan mlebu swarga. Nak mboten usah. Oh, cok balik lho. Dong ya? Artinya ngene, kadang-kadang uang lu butuh dabrek. Napa? Dabrek. Jadi, ya dabrek mau. Sekarang ngene lah. Iki banyu. Atau cahayu. Kuwi mesti darani ku ayu. Iki banyu. Takoki banyu sifatnya apa nyegerno? Ya nyegerno aku lah ngombe ora tak arani manasno. Oh, cah gendeng banyu darani manasno. Paham ya? Allah tak arani pangeran nang mlebu aku swarga. Nek ora rata arah, oh gendeng. Maksude, ya nek iman mbek Allah ya terkait Allah wae ora usah bakas awakmu lho, dong ya. Siap mlebu neraka iki. Tapi ya aja mlebu neraka panas ora usah. Maksude iku mau cerita, nek iman ya iman ae. Napa? Mulane sing diarani iman antuk minabillahi wa bi rasulih bi kitabihi wis iman. Ora ana kok iman sing diarani iman iku ning swarga, ora ana. Lah soal kok Allah apian sing iman dilebokno swarga urusan fadhol ora ana hubungane mbek iman. Napa? Allah fadhol. Sing difadholi sing iman tapi aja diwalik. Allah didikte iman kelas apa sih kok ngene didikte pangeran. Lah iku paling angel ning bab tauhid, napa? Ya aja pepek ngene lho misale ana bocah ayu tetep ayu aja nek gelem tak rabi tak arane ayu. Nek ora tak arane elek. Nek ora tak arani ya caneh lho ngono. Wes iki darani apa? Iki dhuwur nang ngisor. Dhuwur sebarani nak dituk darani dhuwur, nak ora yo. Lah iku paling angel ning bab iman. Mulane iman kudu ana ismam. Ismam iku membabi buta. Tasmim fil qalb. Nek kadung iman sing membabi buta. Mulane imane wali-wali iku gak mau tahu. Aku iman. Kanjeng Nabi ahaqqu ayyusaddaq. Nabi itu memang berhak dibenarkan. Meskipun kita sendiri bohong bener, Bu. Pokoknya seneng wong bener apa? Lah anak syaratnya seneng wong bener kayak kudu bener, syaratnya ngaji kudu paham, buar lah. Ayo misalnya syaratnya bener nabi kudu kowe dhewe bener, iso gak? Syaratnya ngaji kudu paham, iso gak? Syaratnya ngapal Al-Qur'an kudu lanyah ra lali, iso ora? Syaratnya rabi kudu nyukupi, iso ta ora? Ora iso, rabi ya. Paham ya? Rapi wae. Dia anak wae kok sadat mau nak mana. Tapi aja takok nyukupi ta ora. Yo aja takokno. Rapi wae. Wae mana yo? Anak. Dong ya. Jadi ulama itu kata, mulane Abdul bin Aziz ngantos nangis. Perkara wong desa kok pinter ngono. Maksudnya beliau kepengin wong nak wani iman padha karo muni wani mlebu. Wong iku gak gelem mboten kula nggih iman mawon mboten penting kula teng swarga ta. Neraka pancen pangeran ku Allah mboten Firaun mboten Namrud kula tetep nyembah Allah. Lah misale ki mung neraka mboten penting, sing penting dadi pangeran tetep Allah. Lah aku yang bener kanjeng Nabi, Nabi tak bener. Lah tapi Nabi ora kenal lah, pokoknya aku kenal Nabi. Pancen layak dibenarkan sudah selesai. Lah iku sing diarani imanul ajais, iman ya iman wae. Seneng kiai seneng ae. Ngono seneng kiai sesuk aku seneng kiai nak dihormati, nak ora ya ora. Nek disambut ya tak seneng ya ora, cocok geblek. Dong ya. Lah iku ning bab paling angel.
Lane iman itu syaratnya ismam. Ismam itu membabi buta. Tasmim fil qalb. Dekne enggak mau tahu. Lane wong alim-alim rata-rata imane rada uraan, menyenjar, nggo nglawan setan, napa? Nggo nglawan setan. Masyhur, ben setan kaku hati. Orang mesti swarga kok nak sujud ya kok nangis. Kowe kok setan bingung. Wah, ngadepi wong nekat repot. Lho iya, saya kangkang ini. Udah sujud ora iki kabeh? Sujud. Kowe yakin swarga ora yakin? Gak yakin kan? Dengan jumlah dosa yang sebanyak itu kan. Tapi setan itu gak kok. Ya ora yakin bu swarga ya kok do telep sujud. Kulo apal hadis, sak hurufe ora ono sing lali ning bab sujud. Ning bab sujud mergo kula pancen seneng hadis. Ya jadi aku ora tau roh setan, gak tau ngerti satu peristiwa. Sing asadda ala syaiton wa junudi, asadda ala iblis wa junudi minasayatin min ayaro musliman sajidan. Tidak ada sesuatu yang paling mangkelo setan, mangkelo iblis dibanding melihat orang mukmin sujud. Terus dia nangis muni bis sujud dakhalul jannah, gara-gara wong do gelem sujud mlebu swarga. Jadi aku diusir ke swarga mergo mau sujud, wong ning bumi mlebu swarga mergo sujud. Kata kuncinya sujud. Lha niku yo ora paham. Sumpah sujud. Wae imam sujud melok sujud. Terus yo ora paham, pokoke imam sujud melok sujud. Bareng imam suwi ditinggal kada. Suwan yo. Wis mandiri kok dipun ngenteni apa. Rungokno nggih. Iku ning bab-bab paling angel ning bab tasawuf. Mulane kabeh ulama ngendikan Allahumma imanan ka imanil ajais. Gusti kula paringi iman kados imane tiang-tiang lugu. Wong lugu nek dikongkon yo nurut. Gak penting prospek ta ora iku. Nurut. Nah, dadi kadang-kadang wong alim akhirnya anut wong goblok. Wae dikongkon yo nurut. Yo ora paham, pokoknya nurut. Nah, jadi sakjane pada akhirnya wong alim anut wong bodoh. Karena penting nurut. Ya jenenge wala takfu ma laysa laka bi ilm. Jadi ilmu itu dibakukan, aja sampai duwe hitung-hitungan. Ya pancen ngaji ku lucu yen hubungane kita ku lucu memang misale loro ditambah loro papat. Kowe ora oleh ta. Nek starani papat apa untuk apa? Goblok. Paling gak untuk status iku waras. Paham ya? Padha lho ya, kula nu sering nyontone kelas ngoten. Mulai kita kecil sampai tua, kon darani tembok iki putih. Memangnya kalau bilang putih dapat apa? Tidak dapat apa kan? Tapi nyatanya kamu dengan lancang memiliki putih. Mergo apa? Nyata, putih itu nyata. Lah saiki Allah dadi pangeran ku nyata. Kok muni Allah pangeran ngenteni iki mlebu swarga, bocah kok matre ngono maksudnya. Baleni nek aku kurang utekem kurang bener. Ki darani tembok iku. Ana sing bayari to. Mboten kan? Gak ana kan? Gelem kan nggih? Lah saiki Allah iku nyata pangeran to ora? Nyata. Kok kowe darani Allah pangeran ngenteni dilebokno swarga. Berarti kayak darani putih nak diopahi tarani putih, nak ora tarani ijo. Sarap to ora? Jadi kadang wong butuh waras ngono. Mulane Allah nate gojlok tiang-tiang soleh, kowe nak nyembah aku krana swarga. Umpama aku dadi pangeran tapi gak gawe swarga, terus gak nyembah aku. Kowe nak digojlok ngono entek. Lha hadis qudsi. Somben wong-wong soleh-soleh sing rapati ngaji, soleh tapi rapati ngaji. Sing ngaji kaya kula mboten ditakleti ngoten. Mergo wis bener imane bener. Sesuai protokol. Mboten protokol kesehatan, protokol keimanan apa? Sesuai protokol keimanan. Laulam akhluk jannatan wala nar. Nu hadis qudsi terkenal hadis iki. Sene kira kenal sange gobloke wong ora ngerti. Laulam akhluk jannatan wala nar. Alam akun ahlan an utoa. Dadi wong saleh-saleh ditakoki. Kenapa kene nyembah aku? Mlebu swarga. Sing jenis wong wedinan to kok. Kenapa nyembah aku? Ben mboten mlebu neraka. Lho cung ngene lho cung. Umpama aku ora gawe swarga gawe neraka terus kowe darane aku ora pangeran. Terus piye iki nek takoki pangeran? Jajal piye terus bisa. Paham nggih? Mulane ning Quran fattakun naro iku enggak banyak. Sing akeh fattakuni ya ulil albab. Nek ke pancen diakal tenan iku fattakuni ki wedi aku pangeran. Ya ulil albab lagi ke diakal. Dadi ana fattakun nar fattakuni ya ulil albab. Lah makome wali sing fattakuni
ya ulil albab. Gua atau ngaji kayak aku ngaji sing tenanan tuh ngerti posisi fattakuni wa fattakun nar ngerti. Dong ya. Wes saiki kowe nafakoi bojo iku wedi diambok apa iku kewajiban? Sajane sebenarnya mergo kewajiban. Gak ngamuk lah yo dinafakoi. Tapi lagi tak sapian kok eman nafakoi. Lah iku hitung-hitungan. Jadi kena kepen ikhlas kados kula latihan. Mulai kita cilik nganti tua, iku nak darani putih ya putih, ireng ya ireng. Selama ini ya ora ono sing gaji. Nyatane kene gelem. Bukti apa? Al-haqqu wal haq, sing hak ya diomongno hak. Lho saiki darane Allah pangeran ora yo hak kok ngenteni digaji. Ku tekem ya. Dong ya. Ke darane wong ayu senajan ora gelem mbek kowe tetep darane. Dong ya. Kowe darani Alphard mobil mewah ya mobil mewah, ora terus darani songkro. Padahal kowe ya ora duwe, ya ora nikmati. Mergo ya mosok apa tak arani gledekan kan ya ora. Mosok darani odong-odong ya. Intine kowe selama ini kan ya ngomong sesuatu sing sesuai kriteriane kan. Ya ora ono sing bayar, apa? Lah saiki ngomong apa pangeran kok ngenteni njuk. Njuk swarga, njuk widadari sing pira 70 apa pira. Bocah kok. Lah iku ana gejlokane Allah ning wong-wong saleh piye laulam akhluk jannatan wala naron alam ahkun ahlan an uta. Umpama aku dadi pangeran, maksudnya aku sekarang tetep pangeran, misalnya aku lho sing pangeran. Gak gawe neraka, gak gawe. Coba kowe jek gelem nyembah aku. Jenis matre moh. Lah ki napa Gusti nak rantuk popo? Kuburan mbek pangeran cek matrene apa? Dong ya. Lah cara aku malaikat Malik jenis iki tak lebokno dhisik. Dak kok ngisor pol apa? Iku paling bab-bab ya mulane kula suwun ya, ayat ngaji Quran ana fattakuni ya ulil albab. Fattaqullah. Tidak nyebut fattakun nar tapi fattaqullah, fattakun. Mulane wonten nate mubalek napa kiai cerita neraka dahsate neraka. Sayyidina Ali pas liwat duwamu Sayyidina Ali. Atajizu an wasfi makhlukin mislak. Kiai apa nyifatin neraka ora barbar. Nyifati makhluk selesai hadepi, neraka makhluk ke makhluk. Susah apa sih nyifati pangeran? Mesti ku nak kowe iso muji neraka top. Iso ngobong wong. Muji sing gawe neraka. Sak top-tope gawean tak top sing gawe. Cara saiki kowe ra sinau neh ranto sertifikasi kok jadi kiai Sayyidina. Jare Sayyidina yo ngomong. Masyhur cerita itu. Pah-poh gak sing ngrameni tok ngono ya cara-cara. Lah iku ning bab-bab terus kowe ngerti fattakuni ya ulil albab. Dadi laulam yakhluqillahu ta'ala naron wala jannatan tetep Allah iku ahlan ayyubad, ahlan ayyuta. Mergo Allah tetep pangeran. Jadi Allah pancen berat disembah, pancen pangeran. Gak penting mlebu swarga ta neraka ora penting, penting kudu nyembah pangeran. Nah, suwe-suwe kok mendingan aku darani tembok iki putih nak digaji 1 juta, nak ora tarani ireng. Kowe gendeng ta ora? Gendeng kan? Terus kowe mau ngene mbek Allah, ya Allah kula gelem darani jenengan pangeran, nak jenengan mlebokno kula surga. Nak mboten, sorry Gusti. Wah. Neraka ya. Niki mboten latihan ilmu hakikat mboten, pancen iku kudu ngono, napa? Amalan terus ahli sunnah mlebu swarga neraka iku urusan fadhole Allah be adile Allah. Nah iman ya iman wae. Mulane Nabi nek ditakok iman iku apa? Wis iman be Allah, be Rasul, be kitabe, be malaikate dina akhir. Ora kok takok iman entuk apa? Engko se iku bakasan kok engko se. Terus fadhole Allah dadi wong iman iku dijamin. Tapi ku wilayahe Allah Subhanahu wa ta'ala, ora wilayahmu. Napa mboten tetap KPU dari fadlullah yu'tihi mayasa. Iku bab paling angel ning ngaji. Jadi ngelatih ikhlas itu kados kula ngeten iki. Kula ngaji kuat. Latihan ikhlas ngoten. Ngaji wae laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an uta. Umpama aku ra gawe swarga neraka sakura pangeran kan tetep pangeran. Iku hebat iki Jawa, terus rapati bakas swarga, pokoke maca Asmaul Husna,
Terus suwe-suwe tapi kok jimat kejadukan. Aduh mati anak wong. Repot Mas Dok. Ya bakas nakirah makrifat kira paham Mas. Ya jenenge makrifat. Wa in kanal awalu makrifatan wa tsani nakiratan falid lakul qaul bali taqafu den kadhekno alal qara ing atase pira-pira qarina. Fataratan mongko siji tempo takumu jumeneng apa qarinatun alat taghayyur ing atase beda. Kados niki wa yauma taqumus saah yuksimul mujrimun. Di hari kiamat terjadi. Iku wong-wong sing dosa iku terus do sumpah kaya-kaya mereka wong apik. Malah bisu ghairu saah. Ora manggon ning bumi utawa ning donya mok sak kedepan. Saiki saah pertama artinya apa? Kiamat kan? Saah sing kedua sak kedepan atau sak sesaat. Ya jeng ben sampean iki kan kangkange umure piro? Misale rata-rata wong Indonesia umure piro? Pinten? 60 70. Soben nek mati iku koyok kowe urip ning donya ka alam yalbasu illa sa'atam minna. Kados ngeten nggih, Kangkang wis tuwek kan sudah anak sudah diamu ibu bojo ngene. Terus ketemu kanca zaman TK, kok koyok lagi wingi sekolah ning TK iku. Saiki jujuk wis meh mati misal. Padahal wis melalui 60 tahun, tapi seakan-akan kayak wis koyok papak ini. Pomone sing urip loro-loro ngene iki. Kowe dolan ning mantan sekolahmu TK, piye perasaanmu piye? Kok koyok lagi wingi ngono. Nggih kan? Saiki wis tuwek banyak problem. Tapi bagi bojomu urip kowe koyo suwi. Mergo penuh bencana dan prahara. Kae jawab. Iki contoh, kowe misalnya umur 70 terus ngerti gedung TK-mu piye perasaan. Kayak lagi wingi dolan. Nggih. Bandulan ya terus macam-macam. Lah iku pangeran bayangno, manusa sok ben pas kiamat itu piye ka alam yalbasu illa sa'atam minna. Dadi bareng kiamat Gusti, ojo-ojo kiamat kadose kula teng donya namung sak sretan. Sa'atam minna. Lah padha ketika wong-wong ditakoki kowe ning donya piro? Illa bistum illa asyur. Kok kaya mau 10 dina kaya. Ya kok wis saiki lho, kan akeh sing sudah di anak. Piro? Anak piro? 10 kan. Terus kowe ketemu kancamu dhisik. Kancamu TK piye perasaan? Kok lagi wingi ngerti-ngerti ompo. Nah, soben kena es mati, iku yo ngono, ka alam yalbasu illa sa'atam minna. Nah, saiki yo padha wayo mataku musaah iku kiamat, sing gurine malabisu ghairu saah. Dadi sok ben nek kiamat perasaane wong kaya sak kedepan. Dadi kaya sedih lho. Lho kula niku alit kula kan teng sarang. Ngertos Mbah Mun, ngertos guru-guru kita. Kaya yo lagi wingi. Jujuk sak kiai mun mboten enten. Kula wis dadi kiai kan kaya ora ngandel. Padha kaya kowe dhisik ora wong kere kanak jujuk nglakoni dhewe. Ujug-ujug kok penak wae no. Kowe zaman cilik ora babah kan aneh. Jujuk ya dadi mbah dhewe. Lagi ngerti wong mati, jujuk dipikul dulu kok aku. Semono Israel mbok takul lho piye kok jujuk aku. Wong iki lagi delok wong mati kok jujuk dadi bidikan iki piye kan. Lho cara oleh dialek kan Israel piye to? Lagi wingi aku mendem wong mati kok saiki kok. Dadi uripku cepet. Lah ya iki ana wa yaumatakum saah ana kata napa? Saah sing kedua ana kata malabitu ghairu saah. Tapi saah sing ula iku tentang kiamat. Saah sing kedua muk sesaat no. Sak kedepan gak apa ka alam yalbasu illa sa'atam min nahar. Wa tarotan mengane ashabul kahfi yo piye turune pira wala bitu fi kahfihim salah sampeyan iku ditakoki ngono. Kowe turu pira? Labisna yauman. Nggih wis kedap wis. Kedap piye to ngatus. Ya mergo perasaane wong ya ngono. Kuwabe perasaane. Wis aku paling gampang saiki dolan ning TK-mu utawa ketemu kancamu. Kancamu zaman bulet dhisik. Kanca nyolong keleme tangga apa kanca apa? Kanca golek jangkrik pokoke kanca lah. Terus koyo gak percaya. Kancamu wis watu, wis boyoken. Koyo ora ngandel mosok apa?
Iku jenenge kalem. Tapi nak bojomu rabi bek 10 tahun koyo wis ratusan tahun. Lara kabeh no. Oh luar, rabi wong lanang ora lara piye, nak melarat mangkel lo, nak sugih pola. Lara. Ora ono pilihan no. Wis ngono gak ada hak cerai, kok lara. Mulane untung ono rafa, gak ngono seloro malah. Ropak-rapakno. Ya dadi angel ngaji ku angel. Tapi barokah angel ndadekno tawadhu. Mulane kula nu kepengin kabeh pondok hafid itu ngaji fikih. Paling ndak itu ingkifaf anil fatwa. Barokah ngaji fikih paling ndak dia itu ndak fatwa. Karena sausi kita hafid jangan-jangan dikira kita ini ahli hukum Islam. Padahal itu ilmu yang tidak kita tekuni. Tapi baru kayak ngojah ngaji itu serah paham sidik-sidik dari ingkifaf anil fatwa. Kita menahan diri dari fatwa itu sudah menang gitu. Mereka melakoni wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kamu jangan masuk wilayah yang kamu tidak membidangi itu. Kayak gue misalnya ahli fikih, ngaji tarikh, ra paham lah. Engko barokah iku ngerti ya. Ngerti bingungmu maksudnya. Engko padha kare iso falak lah belajar falak. Engko bingung dhewe. Iki lagi opo jadi tak jalwi ta saroton ta jalan. Bingung deh, baru kayak bingung. Masya Allah, sebelah aku goblok. Jadi malaikat, wes roh. Tawaduk tenan ada jawabnya so. Ini untuk galon kiai, senengannya sholat istisqa. Mereka rapati so ngaji falak. Sekaruan wayai ketiga kok ngajak istisqa. Pamitan mbek kiai sing ahli falak ya, jare kiai ahli falak. Ngeten lho ya ampun sakniki. Iki ra ngarah udan 4 wulan. Iki musim kemarus dituk. Sak cepet-cepete udan iki. Jemben istisqa ampun mepet-mepet mawon. Muga nak saiki ketok ngobos ya, Bu. Jadi barokah ilmu kan pancen ono kan. Mergo musimun al-fusulul arba, ono Rabi, Kharif, Syita, Shaif. Lha kan ono. Nak lagi saroton ngene nak dalwu ngene kan ana hitungane. Ndekne montang-montang wae nek ana udan istisqa. Yo di ilmoni le dul aja. Lah nek alasane, lah nek Kanjeng Nabi ku parek pangeran ora musimillah yo gampang urut. Mungkin ra Kanjeng Nabi. Lah gerbamun maca kitab, iki rak wali, mungkin ra wali kok anut wali. Wali no tenang ae iso ngrubah keadaan, lha ra wali kudu hitung-hitungan. Paham ya? Itu jelas aturan mene dadi nek istisqa iku takokno ahli falak sik. Niki mun musim hujan dereng, Mbak. Nek dereng ya Jawa. Istisqa. Ngopo ora hitungane no? Mergo piye-piye ilmu iku kabeh iku duwe martabat dhewe-dhewe. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Tetep Allah iku nggawe rihlatas syita'i wasoif. Lana Allah gawe sita yura soif, soif yura sita. Yang wae soif om istisqa. Jare malaikat bagian soif. Lah ya ledul, dulun kuwayahe aku kok mbok. Bocah ora tugas ngono Pak. Ya kapan-kapan ada dadi kiai nek jak istisqa iku takokno sik ambek ulama ahli falak. Wae udan mboten sangkat tangan apa? Nak teng daerah kula malah elek meneh. Anggere ana kiai semangat istisqa mesti sawahe ombo. Mergo sing ra sawah musim kering lah tenang. Gak ngefek apa? Jadi malah anggaran kiai kok semangat istisqa mesti sawahe ombo. Nak teng desa kula ora ono semangat istisqa dosungkan kula. Mergo ya tak guyu ono-ono wae. Biasa wae. Pangeran sing di dunya ya keben ya panas adem ben. Tapi niki pun umat sudah gini-gini. Kita sawah kada yo surusi sawah. Burno ora kena. Entak takoki bakul es. Kayak kepen udan, mboten Gus blas. Oh, iku ya umat Nabi ra kepen udan. Mergo bakul apa? Maksudnya wong ora usah sosokan makili umat, makili awake dhewe malah kan aja istisqa demi tegalep, tak sawam tak istisqai. Dungane khusus, engko udane pas sawam tok. Oh, cowok egois ya apa? Umat Nabi bakul es yo akeh iku menolak hujan apa? Wong sing peka napa?
Istisqa iku aja niru Kanjeng Nabi. Nabi ku kasih pangeran. Iku enak gelo ya masalah, no. Jadi Nabi ku khutbah cetan. Ini kira kiai tukang istisqa jarang rungokno ngaji ini. Nabi ku khutbah tenan ya. Ana wong Arabi ning desa. Wong desa ku duwe cara Jawa sapine akeh wedhus akeh unta nek cara jeneng. Nabi ngongkon apik ninggal elek. Cara wong desa gak ngangkat tema iku gak menarik. Ya Rasulullah halakatil amal. Dunya ku wis rusak. Kewan-kewan mati mergo ora ngombe kok malah cerita apik-apik. Faskinan jenengan donga supaya udan. Nah, Nabi menawa ya cara Jawa menawa rada gelo. Terus donga Nabi, Allahumma langsung udan. Udan kuretir kabeh. Bingung ya? Ya Rasulullah, takon udan ben aku duwe sapi. Ben sapine ra mati. Saiki mati mergo klen. Balene nek. Nabi, balene itu. Terus nasib Allahumma hawalaina wala alaina. Dadi wong nak maksa nemen-nemen ya mangkelno Nabi. Saya kira ana Nabi al ulama warasatul anbiya iku aja mangkelno kiai iku aja mangkelno nemen. Wong ora di sawah kok kiai ini kon istisqa. Wah kira dungane tenanan dadi dia banjir gak pas takarane wah kira. Wong dungane mbek ngomel apa? Dadi ceritane istisqa iku ora awal-awal istisqa iku. Nabi kula njuk udan niku ben sapi ku iso ngombe urip kok malah sakniki katut banjir. Mpun lereni Nabi. Nabi ya santai. Wa mahabalen. Semenjak iku wong mau ngatur Kanjeng Nabi. Dong. Dadi kabeh ono ilmune napa? Lah ana saiki ki donga istisqa alasane demi umat. Takokno bakul es. Takokno sing mepe greh, paham nggih? Dipoling. Dadi fair apa? Adil. Lah nek kowe pancen sawah mombo kepen udan itu ndonga dhewe pengira. Aja nglibatno bakul es mbek bakul greh. Dadi penak napa? Sing bakul es nek kepen panas terus yo urusan dhewe pengira. Engko pangeran ben